Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Soho salam budaya. Nugroho miwah rahmate Gusti, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah ing dinten menika saged pepanggihan kanthi pinayungan ing karahayon. Ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun Profesor Dr. Andes Afendi Widayat MPhil minangka pangarsa Departemen Pendidikan Bahasa Daerah Fakultas Bahasa Seni dan Budaya Universitas Negeri Yogyakarta. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Ibu dosen Departemen Pendidikan Bahasa Daerah saha kanca-kanca lan kadang panawung krida ingkang kula tresnani. Murwakani atur sumangga kita aturaken puji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumati, ingkang sampun paring nikmat saha kanugrahan sarmah kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing adicara pentas akhir kepengurusan Hima PPD warsa 2016 kanthi pinayungan ing karahayon. Para rawuh ingkang kinurmatan keparenga kula Aisyah Cahyaning Saputri minangka kadang panawung krida pentas akhir kepengurusan Hima PPD warsa 2016 badhe ngandharaken titi laksitaning adicara lan agunging panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun paring panyengkuyung satemah pentas menika saged kalampahan kanthi rancak saha garsah. Para rawuh ingkang tansah bagya mulya, pentas akhir kepengurusan menika minangka pratandha pungkasaning jabatan Kangmas Mbak Yu Hima PPD warsa 2019. Kangmas Mbak Yu menika ugi badhe paring pasugatan inggih menika wonten ketoprak Jawi. Salajengipun ugi wonten adicara Dimas Diajeng PPD, wonten lomba macapat lan ingkang pungkasan wonten adicara tumpengan sesarengan. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pangarsa panawung krida badhe ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun paring panyengkuyung satemah pentas akhir kepengurusan Hima PPD warsa 2016 menika saged kalampahan kanthi rancak saha gangsal. Mekaten ingkang saged kula aturaken nyuwun pangapunten menawi wonten lepatipun. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.